Mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun di ampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa? Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh ming bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku merga kula wani mremban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 25 taun. Tak kira kawula Karang Kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarja truk padha rawuh mrene. Wah gong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Truk. Heeh. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo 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 grutu grana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangestunipun Ndara wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa reng. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, Nala Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu wilujeng. Nala Garing padha slamet. Padha kok plodo. Padha slamet. Pangestunipun wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Truk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe Gong. Ndara-ndara kula kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem Truk. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumangsamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur. Pripun? Enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampean ngimpi napa, Ndra? Sampean ngimpi napa, Ndra? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin aku, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh, weh. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Ha piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yangku e. Wah. Langsung pemburu aku. Ha iya rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sang Hyang Rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ana ing Randu Gumbala nglumpukke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwana Yantaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Truk. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak, ming aku ngandhake nek sikilku kuwi balas barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja gong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, wa aku ingkang golek syarate supaya kaleksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku ro kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati, Paman Setyaki lho. Aku ki ora wedi rumak cilik. Aku ki ora wedi, aku sapa-sapa ki ora wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Truk. Truk, rungokake. Wah, metenteng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine mung karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Amarta, sing ning Amarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garuca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garuca karo Kakang Abimanyu. Heeh, iki rak anak emas. Anggere sowan negara Ngamarta. Wo, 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 ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok, cocok. Lah terus sing ning Mandura, sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ni awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Truk. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kalih Alugoro. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku usia asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho lho lho, tangane tekle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane ndi-ndi dhewe wae wani nggih, Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki, rasa disilaki kudu saguh, kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Ong ram kang lumingal dendeng saingga praja. Oh, praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumraja tanpa laraban. Kaget. Lah kok Karang Kadempel dayohe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng, dalem Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Heeh. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang anggere tumindak eleke mesti weruh kanan ki mesti wedi sik kok, Truk. Heeh. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok pleguduk suaru gembol sumorante sumorante. Ya ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampanana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Nyuwun ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pendhingga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radya ora permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampanana Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang kula nyuwun bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita ngleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh ya, wah mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodo kae apa? Dinahi rante. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan. Dene ndungap angka loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babagan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina ingkang kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba amung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Heeh. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat, nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, ngono. Alasane apa-apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Welo. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Teng pendhanang iki. Gus. Kowe iki go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Naming kon jotosi Durna e. Sago nggih, Den. Heeh. Hah? Heeh. Sing tetek ta. Rasah ora ndek rasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kosek, kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ora ngapa-ngapa diwarahi. Heeh. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Lah kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek didemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Hyang Maha Nasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kowe cukup, nek wis rampung kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja ming yutan, yen perlu miliar. Aja ming miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendhapa, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu saben dina ora ming sego jagung, ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh, tak kandhani iso nglakon kabeh, Waton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki mung putu-putuku, iki mung putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku mung tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbok anggap nek aku wis ana anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei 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 hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Mendan Durna. Loh, iki Bagong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tau wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri, ora gelem rawuh teng negara Ngastina. Niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane, teng negara Ngastina. Tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun di ampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa? Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negara teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku merga kula wani peremban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 25 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kowe apa, Indra? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilong arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi ae. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kok sik aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar mbangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya maju kaya inspektur rasane. Ndara Antasena, apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatotkaca? Nggih. Sampeyan nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampeyan dijedi teng Kawah Candradimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatotkaca njedhul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ha terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kalih bapak kalih Petruk kalih Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatotkaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu, rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora, terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso mbantu 150, Bagong. Kula tekan duit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ora iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Duh kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, lakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek-njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lara e, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Ya sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku. Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Eneng sago ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku, aku abdimu ora tok belani kowe. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Heeh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku, aja aja aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonaga aku nek lakon Semar mbangun desa. Lho, kok emoh ngopo? Adeg-degan aku. Asem e, saestu, Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Ah. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, enggak, gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ah, ora. Kowe menungsa ya ngono wis sengit tau. Nggih, Jan nggih? Iya. Lha metu kok. Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndara-ndara wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku isih ndek kewajiban e, Reng. Kewajiban apa? Isih kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean kok nang ndi? Kowe. Aku tak pecah sirahmu lho kowe. Kowe iki senengane nek yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe? Hah. Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Heeh. Engko tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sang Gareng para lenggah. Sangu gendheng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jatilan. Lho. Oh, bapak mundur ngejaluk jatilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Heeh. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heeh. Wis gek dunekke dibukani bonang. Tilule demleng-demleng kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok linyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Yo mangga dados. Kumro sangyaning Prawadyabala Mandekata lawan pindhi pasor tambur myang suling pepandhen dalutek ong myang suling pepandhen dalutek ong. Dek Pate, pripun Kakang Durna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Durna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mengetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken boyong Semar sapa sing dadi pepalang kudu disingkirake ripate. Oh inggih Dursasana. Lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Durna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing pepalange karepe Kakang Durna Mboyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu padha budal. Iso ayo kula dherekaken Kakang Mas Moha, Mas kula dherekaken. Keparanggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kepapaknya mungguing alogo ong Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparengake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wirantas malah-malah bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para punden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh pekewuh. Ayo, gage. Bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo pakde-pakdeku Kurawa. Yeah. Awas. Oh, mati ya. Oh. Wah. Oh. Mati. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu parah. Minggir. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Kartomarma mboten purun kundur kula ingkang badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. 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 Antarja. Piye? Pakdi Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejau apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ora kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding kudu tanganmu. Melocot siramu. Oh, tibano mati ae. Modal e. Wih, Dian. Tanganku keju-keju Antarja. Modal e. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Edan. Wah. Wah. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula sumanggaken. Kose-kose Sertayu wonten dawuh. Mungsuhmu sapa? Antasena man. Weh lah ora pati nduga mana. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula sumanggaken. Dheweke iso mabur, kula ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gari nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang man. Heeh. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake Werkudara cek mbalep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, heeh. Kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cicit. Barang niku dheweke le temandang ngece banget, ngece banget. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sirah kula jegloke nganu dengkul ngene. Deng gleng gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki, mang mriki. Sampeyan dadi kula, kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mrakteke? Lho apal man. Sampeyan maju, sampeyan maju. Hop, ngandani to joloke. Bludak. Maju melih, sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kene jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Dies sit ngene. Dies walik set set ngene terus ngenten iki gludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penake dipun Cak Madya mawon. Ha iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wa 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 wani. Mung mungsuhe lho, Man. Mungsuhe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lah ta. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca, kuku kula dukumba den den den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju. Kuku. Kula terus mingke kula tantane kan. Ya maju. Gelem banter ya. Utus. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegah Gatotkaca ya gelem, Antarjaya gelem, Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigi gigir prap-prap teng walikat. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungoke. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Mememan. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun tak jeng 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 jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang tang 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 pokoke kula kuku kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik, heeh. Niku tangane Antasena codat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojoh nganggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dene candane kula jleng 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 dumbulke sabetke sayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? D. D. Madhep rene. Waduh. Teruske ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedelar to kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Haming dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempit ora mendelik-mendelik. Saedan. Pak Diku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ora seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi neng kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon? Paling pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, ming genahke. Ora arep wani. Ngopo wani? Karo Antasena wani demen modar apa? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cundha maneh dadi apa barate. Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtoha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methukke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara mang semingkir. Durna kula balekke teng Sukalima ndak dadi maksiat. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar Bung. Mun katon padhang kahanan Karang Kadempel. Ya, Kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana ngen kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamus miang jimat lima sada. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka gawe Nenggala lan Alugoro. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara. Aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kasenggatan penjangka kula, Ndara.